berangkat budal lur. Budal mancing neng Jatisongo. Penasaran karo Mas Ebet Simo. Pokoknya ikuti terus keseruannya ya. Iki padha-padha butane urung tau weruh Jatisongo. Sing jelas penasaran rapat sik ngopi sik dulu. Engko terus budal. Oke? Oke bosku, sudah sampai di Jatisongo, cuma aku masih bingung spotnya, belum tahu. Coba tekok baik, ini juga warung sepedanya kita titipkan di sini. Sepeda. Pripun Pak? Nanti tengah pun motor betul melepas sekalian bayar pergi parkir itu kenapa? Niki napa? Sing do mancing peletan niku pundi to? Nggih warung apung niku saged niki saniki peletan ganten mriki. Sing warung niku, warung apung niku. Warung apung niku kan enten lapake niku. Nggih. Lapake niku ya setunggal 12.000 ya. Sing mriku. Nggih. Tapi malah kathah mriku sing mancing nggih. Nggih, mboten kathah ning enten sing mancing teng mriku. Sing kathah nggih teng liar mriku. Nek liaran berarti mriki niki. Nggih, Medal mriki saged, Pak. Angin saged nih jalan setapak. Jalan setapak niki mriko. Nggih, penyiri niku. Oh.
Oke bosku, sampai juga kita di Villa Jatisongo. Nah, ini lapaknya ini kelihatannya kosong, tidak ada pemancing bos. Tapi di sini pemandangan paling hebat kalau di wilayah Kedung Ombo, karena ada yang dinamakan villa itu mungkin bangunan-bangunan mangkrak itu ya. Nanti kita dari sana itu juga sudah banyak sekali bangunan-bangunan mangkrak. Kelihatannya mau dibangun villa tapi nggak jadi, villa gagal mungkin. Tapi kalau masalah pemandangan, selama saya keliling di Kedung Ombo, spot yang paling indah ya tetap sini, Jatisongo. Nih kawan saya yang baru datang tadi bawa cacing juga, tak ajak suruh bawa cacing, pelet juga ada. Sik takon-takon sik bos. Waduh. Umpannya apa mas? Cacing bosku. Cacing? Nggih. Wis etuk? Dereng. Urung. Agak teko paling. Nggih. Padha ae. Jam. Agak teko sak jam urung oleh. Berarti urung iso mikat iwak wi. Celuk itu. Cacing masih. Nggih, cacing pelet. Matuk, alah akeh kancane nek cacing pelet. Wah, rada rono-rono adoh mencah. Wulala. Sangune pancing delon kuwi. Saombyok. Pirang-pirang adah digawa kabeh. Kuwi ukurane wis neko-neko yae. Tapi spotnya paling sahdu. Ya mbuh engko nek awan panase kaya ngopo. Wah. Jane ya ana, Bos. Sing ning lapake ya ana juga. Wong telu. Itu babon. Babon apa wi? Babon pitik apa babon wedhus? Ki agek teko. Lagi teko. Gompan apa, Mas? Cacing karo lumut, Mas. Cacing karo lumut. Ora pelet karo cacing. Ora melet. Berarti anu mucing. Mucing. Ora Mucing. Oh, gawa umpan mucing. Sampean kok ndi, Mas? Aku ke pondokan, Mas. Mondokan. Kurang luwih adohe padha karo aku. Sampeyan kok ndi? Kacangan andong. Lah kan padha jarake. Jarake padha adohe. Aduh. Jos banget lokasine. Sampean mucing pelecing, Mas? Lumut apa pelet? Pelet karo cacing. Tapi jos banget. Joran 5 wis etuk iwak pira kuwi. Batire rung doleh oleh dhewe iki. Wah, ya oleh iwak wis 5. Walah, berarti ki wis etuk siji-siji kuwi. Lecing, kemu mocing. Sampean yo kaitan Mas mondokan? Mboten. Pundi? Luwih Sragen iki. Pundi? Sragen. Sragen. Lah Sragen ning Gemolonge Sragen nih. Apa ijek etan kono? Kidul. Sragen Kidul. Wah, tapi ternyata kayak banget lur.
Wih. Sak grup. Wah, iki sing ora nggo payung kaya aku ini piye iki? Wah, ning lapak weh. Apa panas kok kene? Oke, engko nek wis rada awan jurnal. Etok apa ora? Saiki agek do teko lur. Urung ngerti oleh. Oke. Lumut tambu enakmu, lumut tukang ngendi? Ini pinggir jalan ini kak. Tarakku nek matahari apa luwes ngono. Anu, neng anu iki lho. Lor Gemolong kuwi. Lestari. Tekune nang Lestari baru cah. Iya. Lumut iki makane ambune wangi. Di ambune kayak Casablanca. Ya, lumutmu ambune apa? Sawo. Iki mambune Casablanca jare. Kadane kok wis esene neka-neka. Lumute kayak Casablanca cah. Kita ke warung apung. Weh, malah wis disambut kaya nganten. Loh, hiasane. Wes, pre-wedding. Bebas iki jero warung apung Jati Songo. ANA. Assalamualaikum. Salam. Mau mancing, Bu. Nggih. Yang punya warung apung, Lur. Nggih. Rewangi. Oh, Rewangi. Bose mboten. Di sini bayarnya berapa? 10.000. 10.000 satu lapak ya. Nggih. Satu lapak 10.000. Wes hampir sama dengan Boyolayar, Lur. Nah, ini tapi ruangannya lebih mantep. Malah kaya nganten. Untuk prewedding, untuk foto-foto bisa di sini. Ruangannya sangat luas, bisa karaoke di sana, itu karaoke bisa. Nih warung apung Jati Songo yang sempat viral. Oke. Kita bayar dulu satu lapak cuma 10.000 saja. Lapaknya dua itu enggak? Mriku Pak 1 2 nika. Anu mburi. Nggih, enten. Mburi ya anu 3. 3. Terus ini sekalian es tehnya. Iya, 3.000. 3.000. Karcismu kita sik Mbak Nggih, dulu, Mbak. mungkin nek ditariki yang niku lho Pak. Tarik apa? Mubeng, mengke iki gini. Oh, anu Oke. kontrolan. Nih. Teh engko diterke, Mbak. Plastik gelas, Pak. Oh, Plastik apa? gelas lah. Monggo suwun. Gelas. Nih, Lur. Ada tiketnya, agak aktif juga di sini, disiplin. Jati Songo tiket. Jadi untuk kontrolan nanti setelah kita masuk ada kontrolan di situ. Oke, Lur. Lapak Lur. Tapi kok ora rame ya? Oh. Neng kono mung enek tah loro. Oke. Kita kemana coba? Sik. Melu mancing ya. Melu mancing neng lapak Jati Songo. Bener ora iki wae garek duduti. Aduh. Iki sing neng jero lapak kaya swarga. Penake ran jamak ra nggo payung ra apa-apa ya, Pak. Petok neh kok. Kowe ngetot ke aku. Wis iki petok. Iki petok neh. Lah ya kandhane yo. Aku ki anu kesedot kowe. Kesedot kowe masalah ning kene. Jare anu kali-kali rada ada sithik ngono. Iya. Lah wis oleh urung? Lagi teko, Pak. Lagi teko. Oh, berarti padha aku iki. Wah. Iki ya Mas iki setok ya. Alalah nembe plung. Nembe plung. Nggih. Lah niki lho, anune dereng Karambane lah kae.
kae Liaran, Pak. kandhane lho asline yo wah nek masalah lapake penak yo layar. Cuma ning kene anu lur. Warunge jas banget. Mas iki setok akeh banget iki. Wah, apa? Untuk sitok cilik. Ning Kode esuk kok. ning sing penting ade gede to. Ade gede. Ning kene lapake kaya swarga tenan. Wadem, maknyus. Yes. Iki ngasek bingung yang linggih iki. Heh? Yes. Tak kene sik, engko nek wong ngajar-ngajar sedak lah arep ngrekam. Ben rada suwe gantunge. Gojak. Ngantol ya. Bingung. Kuwi sangkutan karo tek dhewe. Bingung walesan. Aduh, ngajare ra ning banyu. Barang ketok yo mesti omongin dadakan. Kuwi nek ra kena ngono, apal sing kuwi. Nek kena meneng ae. Wong yen. Yang kena kalau mesal cek ngayali. Betul itu ngajari aku kok. Ya, Pak Lik. Oke, Pak Garek nduduti pokoke. Wah, klobak-klobak. Babon. Wes mantep. Wis. Betutu. Paleh kan dhuwur. Betutu. Wah, mantep kuwi. Sak blabak. Lah kejeglong asekan. Pak iki. Lah, aku mau ngarung delok iwakmu kuwi kok. Ngono kuwi. Nek Pak ucul piye to, San? Ya malah gayeng. Kan susah. Ikan susah barang. Ikan susah. Pelaris kan iki. Pelaris sakmono ijab engko sepiro. Ku cacing kok pelet kamu. Cacing. Udah. Nah, Malah masangnya aku tau kowe iki. Kita Pak iki dari kok. Wah, Malah masangnya aku iki to. nyoteng Joko yo ngono kuwi. Kandhani kok. Dicolke. Kalau oleh gaji. Oh, wis. Ngomong dirake ya ora oleh iwak iki. Timbangnya ditungak kelek. Wis anggur mbok biacing-biacing aku Siapa, tidak Pak? dongakne ora oleh iwak. Kemaki udah sih. Mun ora kemak ya, mun pameke gawean ora. Lah, ya. Sam nglarang nek ngono aku ra sido kere. Jaga. Wis, diam neh. Babon meneh. Babon meneh lek. Wah, babon meneh. Babon meneh. Babon meneh. Weh. Babon meneh. Seneng aku nek ngene iki. Apa iki? Delok. Alah Gusti Allah. Asem. Nenek semule lho, nek ngene sulu iki lho. Ora. Kowe anu nyendalo terus. Nah. Ya lah, babone kena kabeh babone. Sira tenan. Kere tenan lengan aku tak wis ora biasa lho kok ngalih kere. Ya. Aku wis ngomong Masak ra cakep panik. Air loro. Ya, jan. Wis, pokoke jos tenan. Iki enek lele. Nah, dokoke neh sing gedhe. Apa nyeluki mbok nih. Mbokne. Kuwi jek anake apa putune? Jatahmu kuwi lele. Ya wis diopeni. Timbang ra nyendal. Oh, aku nganggur.
Ini kok lele. Endemi ya. Jatahmu kuwi lele. Ya wis diopeni. Timbang ra nyendal. Oh, aku nganggur. Ini kok lele. Endemi ya. Perlelean ini. Jatahmu. Lele. Wah, jatahmu lele kuwi kok lele. Lele. Oh, di sini. Wes mending rada doro kuwi engko delok kadabon. Oh. Mangap li, iwak li. Neng di mau. Karo kena waduke. Kuwi. Ya angel nek ora kanggo serok ngadoh. Alah, ya ngono ki ora mungkin ucul kuwi. Mas. Mayan, Tombro. Sing penting etok ning iki termasuk Tombro lho. Iki termasuk Tombro iki. Iki lho. Lah mbok gedene sakmene iki ya Tombro. Cedake kamera ben gede ya. Lho. Ning tanganku aja ketok. Iwak iki Tombro. Saatnya jurnal. Sampeyan itu ora, Mas? Mboten nek gabluk. Gabluk adoh padahal. Asale cilik jauh. Ya Karanganyar. Sanes. Endi? Susukan. Oh ya cek adoh sampeyan karo aku. Nek jagoane iki lak ajek iki. Etuke lele. Endi lelemu mau? Niku, Pak. Wah, iki lele. Iki nyata ya lho rudu postingan ya. Aku nang kene dhewe langsung. Dadi nek pamer iki sing nyata asli mancing nang kene. Iki malah mau cemplungke nang kono to. Waduh. Sing asli iki Vilan Jatisongo. Dadi ora iwak sak ambrek mau posting nang Facebook. Sing asli ya iki. Oke, jagoane. Iwak tuku, Pak. Iwak apa? Dudu iwak tuku. Udah iwak tuku sing jelas nang kene asli. Mitu channel akurat asli. Umpane cacingnya sak ember lemah ini kok. Cacing pelete sak ember. Ini jagoane mondokan. Itu akeh tuh kamu. Apa, Pak? Tak akeh. Wah, kejeblos meneh nang kono ki aku iki. Ya, awas, Pak. Aduh. Iki sing raja tampah. Sing etok iwak sak tampah-tampah mau lur iki lur. Mondokan Pak D. Lho, Nggih. Kalioso, Pak. Oh Kalioso to, lah tarakku nek mondokan kabeh ki mu. Kalioso kabeh berarti. Nggih. Wah, rombongan Kalioso. Tempel. Tempel ngendi? Anggere mancing ini juga tempel. Oke. Tempel. Tarakku nek tempel kidul desa kuwi lho. Tempel Kalioso ngeten, lor Kalioso tempel. Oh iya tempel. Nggih. Ning sampane ya to. Enggak. Niku asal penyakit wanita. Nggih. Mas iki deloken ket mau turu-turu ngono kuwi ya goblak-goblok wae. Sing nang kulonku persis. Iki mau. Wah. Ya etok jane. Ning yo ora kaya rajane kae, bapake kae. Sing raja tampah. Wah, lho nang kene jebule ya enek sing mancing to. Wah. Etok Mas. Ora etok. Pakai teko ya, Pak. Agak teko. Sampeyan kondi Mas? Sumberlawang. Sumber lawang lah cedak. Lagi, sampean iki betul. Tanggone dhewe berarti sampean. Betul piye, Pak? Aku mesti sumber lawang. Aku ngandeng kacangan. Ya. Oke. Cek gabluk.
Iki mau ketok sing ngujar-ngajar wae iki. Ah, memang lo tombro no. Memang lo tombro. Sapa? Aku. Ah. Putune tombro mau. Nek rak tombro ya. Yo, nek rak tombro. Lha iki ya ada ijek kemambang kok ngene iki lho. Lek nggawa adah ngasek kaya karung. Ngasek kaya karung. Oke. Villa Jati Songo. Pak parani tenanan iki. Lah mau ngajar mau ndi le? Apa kuwi? Putihan. Umpanmu apa? Pelet. Pelet karo cacing. Pelet karo cacing. Oke, Lur. Sampai di sini dulu di warung apung Jati Songo. Ternyata bisa juga untuk kumpulan ibu-ibu. Ini kumpulan ibu-ibu dari Mondokan kali ya. Wah, gageng nih. Waduh. Dari mana Pak ini Pak? Dari kader TPK Kecamatan Mondokan. Kader TPK Kecamatan Mondokan. Sragen. Kecamatan Mondokan, Kabupaten Sragen. Kabupaten Sragen. Jauh ya? Nah, Jauh ya? Mondokan itu jauh. Jauh no Pak? Kan oh ya enggak ya dari Sumber Lawang juga ya? Bisa, dari Sumber Dari Lawang. Sumber Lawang dekat ya? Oke. Jadi kalau kumpulan ke sini Pak? Yo, berapa ini cuma setahun sekali. Oh ini untuk hiburan? Hiburan. Hiburan, oh Pak. Sudah selesai Iya. tugasnya. Oh, kader TPK dari Kecamatan Mondokan Kabupaten Sragen. Oke Lur, sampai di sini dulu. Kita berkunjung ke warung apung Jati Songo yang terkenal viral itu. Ternyata warung apung sini bisa untuk rapat-rapat keluarga maupun rapat-rapat ibu-ibu atau rapat-rapat bapak-bapak. Dan ini sangat potensi banget bosku, sangat potensi banget. Sampai di sini dulu ya. Kita nanti jumpa lagi di lain kesempatan. Kita ke Villa Jati Songo lagi. Oke. Sampai di sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.